Elia Sanjaya miarsih ngakoh mati katuran semenang. Edan kok piye to iki? Edan piye to? Ngurung-ngurung kok terus tiada guna. Polahmu kaya lele digedhek. Kupingmu perang ngrungokke kae mau sepote. Iki ya mung spot. Lagune Umi Elvi Sukaesih lho. Ya mung spot ngawur ae. Medal pasukatan dahar kok terus dangdutan iki. Maaf, Den. Cah rate totok romo. Den sapa? Den Bagus. Uncek Sanusi sing manis dhewe. Waduh, apa wis kulinan dilat wae? Tak sawang-sawang sampean ketok manis kok, Mas. Iya, matur nuwun. Apa gulamu dhuwur to, Mas? Ora ngawur. Arek ketok manis. Ndongake gulane dhuwur. Ya ndongake kanca ki sing apik. Muga-muga iki sehat wal afiat. Kok malah ndongake gulane dhuwur. Muga-muga sehat wal afiat ya, Mas. Amin. Yang cepet dedeke tambah dhuwur. Alah sak modare ra mungkin dhuwur. Ya diamini ngono neh. Amin ngono. Sida apa ora ya? Aku bawono to. Iya bawa slendro. Ora cara cedhok. Anu kajenge sope dadi seger lho. Yo sakarepmu lah. Dok mikir kok kepidak sinoman. Anu Mbak Elia? Hah? Mampir ngomahku apa ora? Ngendi? Ha iki lho dicepaki kok maneh kene. Gusti Allah. Lah kuwi aku nek arep mara terus piye? Ya kowe mara namu ning nggon aku sing mlebu sirahe tok. Dadi sikilmu ning jaba kae. Ora nek bayangane jan. Lelipur ya, Mas. Seserangan Baskara Indonesia. Ya. Mister Celewo, Woyo. Amin. Slendro, Mas. Salendro kaaturaken. Awas. Aku bingung malah aku. Arep manggon nang endi? Nyedak rono meneh. Ora aku nang kono ki lho. Nggo lalu lintas Karang Taruna. Aku ora ketok malah kepidak. Hatimu di situ. Ya ora kene. Jenenge suudan ae. Oh. Sinebut pahlawan putri Sri Kuning Mustika Tuban putra Kanjeng Sira lawe tuk prangkung pojana aku jane ora yen bawa ngene iki rada kepiye ngono. Lah nyapa? Soale iki besane kan saking Sragen. Ngerti dhewe to Sragen ni gudange budaya. Piyayine padha seniman kabeh padha budaya danten. Lah terus? Aku kan dadi ra kepenak kepiye ngono. Ora masalah lho, Mas. Tan burung Sri Uning. Tekan kuwi bener apa ora? Lah kowe iki ngabani tan urung lho. Lah kowe kok ya manut karo aku. Lah jare MC iki njaluk dinut. Alah biasane ora ngenut kok. Dengaren bengi iki ngenut. Guna tekan ngebela kok. Bebela.
bebela Wiratmaya Tan Wurung Sri. aku apa kene Ya kowe ae. lah iya aku apa kene Ya iki mbak ya pekok ditakoki aku apa kene lah iya kono Tan Wurung Sri Huning gugur dadi kusumane bangsa ayo ki langgame apa liyane Sri Uning ya itu sing penting larase salendro ya sesidemane ya Mas iya yo Mas piye Mbak Eli kok kudu rono aku mbok lanjut ya Mas oke urip ana kutha gedhe kowe tak tukokne masa isine kowe apa-apa wae kadang sesideman mesti kasembakan Baskara Indonesia matur sembah nuwun ya urung urung lah wis mandek lho mandeke garapane ngene iki nek ngomong tenanan to sih urung to urung luwe becik paten wis apa kowe iki lho awet mau gerbuk onyor-onyori kono aneh aku ki ngonyori apa aku ki ngonyori apa aku ki ngonyori apa maksudmu piye kuwi lho aku rono mbok tutke rono rene mbok tutke rene gur nang ngene wae batinmu ya seneng ngono kuwi seneng apa gawe tok vitamin la enak vitamin B kuwi kok B iki baik baik apa basa Gusti Allah ngawur wae kowe iki nyawang aku rumah sampe apa gulu banyak napa piye to kok gur pengen nguyoi lho lah salahe ndok ndas ning kono Mbak jenenge manggone sirah ki ya ning kene lah nek aku ki jejerku karo ngono sing padha ngono ora mungkin kenek to ya ya iya lah nek ngene ya salahe aja nyalahke aku nek aku ngene-ngene kenek terus aku ning kene ra mungkin sopo? kenek lho umpama ning kene ra mungkin kenek Ndang terus no ndang lah piye ndang apa tak tutuke wae kok lah mbok ya dituthuk mbok dituthuk ora ono ojo sik to awakku lagi lerek-lerek aku cah bayi wingi sore kok lho arti wakile anu lek pecut sing ngendi alah lek pecut kaya ya oh lah tenaga ringkih ya aneh kemaki aja wis tuwek kok sing ngendang wae padha ngahoe luwe becik paten ono timbang pepisahan priya kang selistya tak ring wangi samudana marang keluarga garwa lan putra
gede kowe tak tukokne masak isine kowe apa-apa wae nadyan sesideman mesti kasembadan sesideman kaaturaken. Aku tersinggung aku. Lah ngapa ta? Kuwi jajar karo aku malah glenik karo sing kae. Ora ngono ki awet mau ngajak aku sik ya kusik aku ya ngono. Wong mosok ya pilih kae karo aku. Alah penak kae katimbang kowe. Ora resiko. Aku wedok asli lho Mas, mosok pilih sing kae. Ayo penak sing ngono kae ra resiko. Lah kok iso? Ayen ngene kan kok sunane bojone. Wis tak lungguh. Wis tak lungguh sik. Wo ora iso meteng to. Iya tak lungguh kono. Iya. Kok aku nyanyi neh ya? Iya. Wes ya Mas. Pun. Empun ah. Kembretek to. Iya. Mas Mun. Makaten sesideman katur serengan Rokonco Baskara Indonesia. Ya pangapunten menika lelipur kasih kesatawis nglajengaken adicara pahargyan wonten ing kalenggahan dalu ingkang maten wedal wangsul kesemateng Bapa Pambiyawara semoga nuwun.